الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وفيها دلالة على أنواع الرخص. وفيها لانكو إن دلم هذه الأحاديث. ini. Fadil ahadis mengkota ikhlas berapa hadis kulu as kami adil ahadis wisok ini kuih dalam kitab saya uruh bahwa utawi maafil hadis ikun nasur nasur ikun kang pertelo fi anil gina yang terasa temene nyanyi wali balan tulanan lesai kula ala bukina wali ba fi haram ikan haram wa fi ala ni kuih dalam adil ahadis dilalatan te dilala ala anwa iruh kosing asih berapa macam ibiro-biro kemurahan ala walu teka awali wali bu tulanan. Rukhsah yang pertama alifu yudulana walai fenura samar apa adatul khabasa di pengadatan ikam khabasa fi rukhsi yang dalam jugetan wali bilan dulana wasani utawi kanu meluru rukhsah yang meluru iku fi'lu zalika iku agawi rukhsi lanti bi fil masjid yang dalam masjid wasalisu utawi macami rukhsah yang nomor telu iku kauluhu dawe kanju nabi s.a.w. dunakum dawe dunakum ya bani arfidah ala posiro kabeh ya bani afidah kaum bani afidah ayo mulai maksudnya ya bani afidah kaum bani afidah kaum khabasai wazaw teka luhu dunakum ya bani afidah kaum amrun perintah pilih pilihan bulanan wal dimasan anu prih lau manak libi fakai famakali kaya apa yukadaru dikira-kira apa kaum manani libi haram aniku haram mana perintah dari kanjeng nabi dunakum ya bani afidah iki perintah libi lan nupri marang libi maka ya tidak bisa dikatakan haram libi warabiu teh nomor papat terusan nomor papat iku manu nyegai kanjeng nabi ya Abi Bakrin marang sahabat Abi Bakar wa Umar sahabat Umar wa Anhuma dicegah dari kari songo engkar wat tagiri lan songko tagir muwai wataliluhu utai ala utai ilate manuhu nyegai kanjeng nabi watalu ta ila timanuhu rubi ana kasune yaum iku pianuhu iku prasatane yaum piyong widin dino royo ai buat kase utawi oh yaum iku waktu sune waktu ne seneng wa hadza min asbabi surur wa hadza utawi iki ruksu wali ibu iku min ada di sutimin asbabi sururi iku sangin pura-pura sebabin senang wadah utaiki ruksu wali ibu iku min asbabi sururi sangin pura-pura sebabin senang wal khomisu utawi macami rusa nomor lima iku kufu tawilan iku lerene kanjeng nabi tawilan kali suwe fi musyadati dalika in dalam naksaini menggunakan ruksu ruksu lan libu wa sama'uhu lan lan ngrungokno kanjeng nabi midangetine kanjeng nabi lima faqati aisyah karanya coki marang sida aisyah ruwana wa fihi lan iku ing dalem wukufuhu tawilan dalilun utai dalil ala anak husnal kuluki ing atase temene bagus ya akhlak ala anas husnal kulu kaya ngatai saat ini bagasi akhlak iku fita di ibu kulu binisa iku in dalam nyerang no piro piro hati ini piro piro ucu wadon wasi bianilanya no no hati ini piro piro cacili bani wafilan iku in dalam ukufu tawilan dalil untai dalil ala anas husnal kulu kaya ngatai saat ini bagasi akhlak fita di ibu kulu binisa kebalik karis kita timu kulo binisa ing dalam nyenengna pira-pira ati ni pira-pira pucu wadon wasi bian pira-pira cacile bimu syada dil bi lanak saya ni dolanan iku asane kuwi bagus asane kuwi bagus min kusunati suci timbang kasari zuhud wat takasyufi lan takasyuf wat takasyufi lan urip susah lan urip susah filim tinae ing dalam bangkang kalangan ilah nyegah
minhu sangka mengkono-mengkono musyada minhu sangka li'bi minhu sangka li'bi wasati suhutai nomor 6 rusa nomor 6 iku kalu dawe kanjeng Nabi salam ibtidai dalam kawitan dawuh di Aisyah tamar Siti Aisyah dawuh biya atas tahini apa toko pingin siro apa toko sahabat siro toko pingin siro antanduri yang itu ningali siro walam yakun zalika anitirorin walam yakun lalana apa mengkono-mengkono dawu atas tahini antanduri iku anti anitirorin iku sangka darurat ila musa'adatil ahli marang nulungi ahli iku bojo khaufan karena wedi min wadabin sae muring-muring awasaten utawa gersah ala dari kanjeng Nabi dawuh marang sedaya atas tahini antanduri iki ora kok mergo terpaksa kanjeng Nabi bantu marang garwane karena takut godhe garwa atau gersah karo ora karena itu. Nah, ini keadaan biasa ketidakan kanjeng Nabi dawuh marang sedaya atas tahini antanduri ditarik kepengin ninali tapi sah. Final iltimasa mongko suni iltimas nupri ida sabako iku nalikane indisi apa iltimas rupa makana mau kadang-kadang ono apa arudu apa nolak sabab bahwa saat ini ku jadi sebab gersah wahua mazurun wahua utem konung-konung sabab puasa iku madun diwedeni kaya kota mongko di sini apa tuh perkara kang diwedeni alamat tuh yang atas si perkara kang diwedeni kang oneh fama di dau suali mongko anak pun tega witane takon fala kaca tuh mongko irano kaca di kumaju biar dalam ibi dau suan wasabi utan lebih tuh ikaru satu ikuru sok kemurahan filgina yang dalam nyanyian water bilang mukol pitufi kelawan terbang minal jariyat ini sengkeng wadon amat luruh rusuh kepada syariah ta ini indal menyanyian mukul terbang ma'anau serta ini sunni kelakuan syubia ikuti surpan apa dalika imis mari syaitan syubia ikuti surpan apa dalika angkina lantur bibit tufi imis mari syaitan iklawan sulingi syaitan wafihi bayanun wafihi laniku yang dalam mukul-mukulno wafi lani koin dalam kono-kono asabi rusa sapi bayanung temetelan hamis naro saat temani suling al-mukharmakan dikaram ni guru dari kasaliani gina wa durbi tufi wasaminu te nomor wali ku ana rasulullah sunni wasaminu te rusa kan nomor wali ku ana rasulullah salam iku kana iku ono sabar rasulullah iku yakra'u sam'ahu iku dodok sam'ahu pengumumnya rasulullah apa sing dodok yang pengurunan Rasulullah suatu jariah yang kesuarane wadon amat luruh bahwa kali utai Rasulullah tajian itu turun miring hanya Nabi mendengar suarane jariah ini kan Nabi waktu itu turun miring benar langsung akan suarane jariah ini jadi orang apa-apa walau kana yudrofu bil autar fi mautin lama juizal juiz lama ikor isatil atar sama walau kalau menempok lakuan yudrop itu dipukul apa bila otar apa bila bila gitar kalau dibunyikan gitar walau kalau menempok lakuan yudrop itu dipukul bila otar apa bila bila gitar fi mauti dalam bangunan suci lama juizam itu urati wanano apa julus lunggo lunggo sama ing dalam kono-kono mauti ikor iswa bila otari dodoke suaranya bila bila gitar rono dodoke suaranya bila bila gitar sama uwi pengurungune wong wasi lunggu iku ya ora kena lunggune kono ketika harus umpama dibunyikan suara gitar ning satu tempat maka tidak boleh lunggu ning tempat itu karena suara gitar akan dodok kepada orang yang duduk di situ faya dulu lah kanjeng Nabi sarian miring krungu suarane jari ate berarti ora apa-apa faya dulu moko nutuno bae iki asamin usaha sing nomor 8 ala anasotan isa ing ate sak temene suarane pira-pira wadon
iku ghairu muharramin iku ati karamno ghairu muharramin iku ati karamno tahrim aswatil mazamir kan koyo harami lawan koyo dikaramno suarane pira-pira suling bal inna ma yahrum bal yang sine karam apa sawtu nisa suarane wong itu mau karam didengar indah khawisinati nalikane wedi fitnah oh. Fadil makai suan nusus tadulu ala ibadul gina orusi Fadil makai su taikila piro-piro kias Wanusin piro-piro dalil nasi ku tadulu nuduhun apa makai suan nusus Nuduhun tadulu nuduhun apa makai suan nusus ala ibadul gina ingasih dimenano nyanyian orusi lan jugetan Wadur bilan mukul bitufik lawan terbang Walifi lanti wenana itu lanan, lanti wenana itu livi tulanan fituroke klan piro-piro tameng, fituroke klan piro-piro tameng, wal kiro bilan piro-piro, towo, wanajri lanti wenana ini ngali, ila rusil kabasati marang cuketane kaum kabasa, wazunuci lan kaum zinci. Kan kaum suci fi aku disuruhi oleh ningali marang suketane kaum abisalan kaum sunut fi aku disuruhi dalam pira-pira waktu seneng kuliah sekampene aku disuruh kiasan krono madano ala yomili tingasi dino riyoyo waktu suruh ya kaya dino waktu mantenan wali maaneng niku karena dikiasno marang yomili dino riyoyo fainahu waktu suruh fainahu mongkos dunia mongkono-mongkono yomul etik waktu suruh waktu seneng. Wafi makna ulan iku yang dalam makna nih Yaumul Id Yaumul Husiu dari dinane mantenan wal walimah dilan dinane walimah wal akikoh dilan dinane akikoh wal kitani lan dinane kitan wa yaumul kudumi lan dinane teko minasuri minasafari lan dinane teko minasafari saing lelungan iku di wadah nukar Yaumul Id berarti ya boleh wadah nukar iku tadi bina rusi turfi tufi wasairu asbabi farohi langs kene karo sebab bunga wa wa utawi wa wa kullu ma yajuzu fil farah syar'an wa wa utai sairu asbabil farah wa wa utai sairu asbabil farah kullu ma sakabane perkara yajuzu kang menang fikran lah apa al farahu apa bunga syar'an dalam cara syara Waya juzu lan menang al-faroqo wa bunga fi ziarat al-ikhwani kawan ziarat biro-biro konco wali kawin lan tetemuni ikhwan wasimai lan kumpuli ikhwan fi maudin wahidini dalam bangunan kan siji kumpul ala tu'amin yang atasi panganan au kalim utawa kalam fawwa mengkotai faroq Fawa mengkotai faroh fiziyatatil ikhwan ila kiri ajan kalimani kemazin atus sama ibangkanan tinyono ni Kurumu marang gina iku Iku bangkanan tinyono ni kurumu marang gina Asadisu utai nomor 6 Ya, asadisu Non Iya, asadisu apa tase mau wasabi u ya wasaminu ne wasadisu eh dis one songo ya Allah alam nggih sadisu kabeh eh apa atasi u lo asapi u yo ana ne asapi awis anwai ruhos ruhas al awal asani asalis arobi al komis asadis asapi Asamin Asamin
belumnya anwai ruhos itu. Ini. Hmm? As-sadis ini sambil mulut. Iya. Adi. Sambil ataran ambil kalimah musajjaat. Sab'u mawadi. Enggak, sab'u mawadi. Oh iya iya. Iya iya. As-sadisu te nomor 6 sangka pitung mawadi. Wadarun kalimatun sosial mazunam utatun bimati li akhrati maksa waya sabatu mawati pitung bangunan. Jadi orang-orang kalian kalimat yang bersaja yang berwajan ikut biasana dalam beberapa tempat karena ada sejauh-sejauh yang tertentu itu sejauh yang maksud ini ada pitung bangunan alawal kina ul haji nyanyiannya piro-piro yang haji dan seterusnya. Asabiu tanya nomor pitung. Asadisu te nomor 6 ya. Asadisu te nomor 6 iku samaul usyaki. Iku ngrungokne pira-pira wong sing cinta. Ngrungokne pira-pira sing cinta ngrungokno marang si Iran, wong sing cinta ngrungokno si Iran. Takrikan krana ngobahno isyauki marang rindu watahi janan yang ngobahno iski marang bangete cinta. Watasliatan krono ngari krono tasliah tasliah ngaring noli nafsi marang nafsu yofa ingkana mengkulamun ono apa sama ul usyak ngurungonai profesi cinta ngurungonai marang si Iran fa ingkana mengkulamun ono apa sama ul usyak fi musyadatil ma'asyuki iku in dalam naksani wong kang sing dicintai iku in dalam naksani wong kang dicintai. Walgoro tu mengkotes jo ikut tak gitulah datiku mukono marang kelegatan. Wainkan lamun ono bersama ul usyak. Mal mufarakat disantani pisah karo maksyuk. Walgoro tu mengkotes jani ikut tak yusyauki ngobano. Rindu was rindu. Wasyauku wainkan alaman. Wasyauku te rindu wainkan kali senajan ono. Apa syauku iku alaman loro. Wafi moko iku indalam syauku naulah datin utai macam ikelegatan. Naula datenu te macam kelezatan. Idan dofana likane dadi kumpul. Ilahi marang syauku. Apa sing dadi kumpul raja luisali apa arep-arep. Tetemu karo masuk. Idan dofana likane kumpul ilahi marang syauku apa raja luisali apa arep-arep. Tetemu karo masuk wis dicintai. Fa ina raja sing arep-arep iku lazi dunya lezat wali asu tahi putus asa iku mulimun iku nglarana. Wa kuwatu lazati raja utai kuwati lezati arep-arep iku fi hasabi kuwati syauki iklan milam ulang kuwati rindu wal khubi lan seneng lisyaiki lisyai mara suci wici al marjui kanti arparo yofa fi ada samai mongko iku yang dalam ikilah sama ngurungonai usyaki tahi jul iski utai ngobano cinta watahriku syauki lan ngobano rindu watasilu ladzati rojalan ngasilu ladzati arep-arep al-muqadari kan dikira-kira nopo roja fil wisoli yang dalam tetemu karo masyuk mal itnabi setani itnab dawa-dawa novi waswi khusnil mahbubi yang dalam nyifati baguse yang dalam nyifati baguse wong kan disenangi wahada utaiki samal usyak wahada utai samal usyak iku khalalun iku khalal wahada utai samal usyak iku khalun khalal ingkan lamun ono al mustaku ilaih sapa wong kang dirindoni ilaih sapa al iman kesengase wong yo kang dipenano wis ora padha temu karo man kaman kaya dene wong ya siku kang cinta sapa man zaujata ing
bojone man ausariyata utawa don amati man faizgi mongko nengkrengno sapa man ila gina iya marang nyanyiane zauja ausariyah lita doa fatrapun tikal mak tikal opo ledatu keledatan iman fili kau iya intang tetamu karo zauja lan syariah faizgi mongko dibagai bil musyadri kanak saini marang zauja lan syariah apa sih dibagi albasoro peninggal peninggal oleh kebagian musyahadah ninggal fa yudha maka dibagi musyahadah kelawan nakseni utawa ningali bilbas musyahadah kelawan nakseni utawa ningali kepada zauja ausariyah apa sing dibagi albasoro peninggal wa bisama ilan dibagi kelawan ngrungokno marang nyanyiane zauja ausariyah apa sing dibagi aludun apa kuping wayafhamu lataifa ma'anil wisal wal firaq al-qalbu wayafham lan faham lataifa ma'anil wisal ing pira-pira lembute pira-pira maknane tetemu wal firaq lan bisa apa sing faham al-qalbu apa ati fatata rodafu mongko asbabul adha tikal ma'atikal apa asbabul adha tiap pira-pira sebab kelihatan Allah wis fahali anwa'u tamatu in min jumlatin mubakati dunia mataya fahadi mengkotaiki asbabul adzah fahadi mengkotaiki asbabul adzah iku anwa'u tamatu in iku piro-piro macemi tamatu suka-suka min jumlatin mubakati dunia sayang jumlah piro-piro perkara kaki menang no idunya wa mataya lan pondo kesenangan idunya wa mal khai dunia lan orang utai urib ing dunya iku ilalahun ucapola lahan wala ibn adulana wahada minu wahada utawi iki sama'ul usyak wahada utawi iki sama'ul usyak iku minu setengah sangking lahun wala ibn wakadhalikalan kaitini sama'ul usyak in wadibat lamun wadab minhu marang wong jariyatun sawa wadun amat awkila utadi aling-alingi benahu sawa antarani wong wa benah antarani jariyah bisa wabin kelawan sebab suici minah sebab isim berapa sebab falah umau kau ikuan anggoti wong ayu karikau te intang ngobana sawa wong bisa ma'i kelawan ngurungano si irani jariyah mau ngobano syaukahu ing rindu ne wong waya stasiun ta amre nangekno sapa wong bi kelawan sama lan amre ngrung apa sing nangekno sapa wong bi kelawan sama amre nangekno ladzata roja il wisali ing ladzati arab-arab wisal ketemu karo jariah fa in ba'a mongko lamun dodol sapa wong ha ing jariah auto lako uto nala sapa wong ing jariah yo haruma ali dalik mongko haram malinga se wong apa dalika mongko mkono samaul usyak haram mongko haram malinga se wong apa dalika samaul usyak padha wedan sabadani baha auto lakoha idla ya juzu krono ora menang apa tahru syauki apa ngobano rindu kaya sulai juzu indra sekene ora menang apa tahru apa nake kena syauki fil wisali kelawan tetemu lawan wong sing dirindoni wali kaya lan ya tetemu wa amma man ya tamatsalu fi nafsi surata sabiyin aimratin layak ilu bahada karamun wa amaman anamun tewong yata masalu kang gambarno kang namsilno kang gambarno sopaman fi nafsihi yang dalam nafsu neman namsilno surata sabiyan yang gambari bucah cilik lanang awi meratin atau gambari bucah wadon layak ilu kang ora halal lagu kedue emang kono-mengkono dimau lau kedua man apa sing ora halal ana dirupa ningali ilaiha marang mengkono-mengkono layak ilu kang ora halal lau kedua man man yata masalu ana dirupa ningali ilaiha marang kono surat sabiyan awi mulatin wakana ana sapa man iku yunazilu ngegoh kono sopaman main perkoro ya semaukan kurungu sopaman tinggok no alam ngasih perkoro tamasalah kang gambar no sopaman
fi nafsi indal musliman yo fa'ada mangkautai sama ul usyak fa'ada mangkautai sama ul usyak haram niku haram fa'ada mangkautai sama ul usyak haram haram di anna qur'an sunni sama ul usyak mukharikani mutlan al fikri marang mikir-mikir fil afali dan pura-pura pekerjaan amat ketikan dilarang wa muhayyijun lan iku ngobano lidaya di marmer koro kang ngajak ngajak ilama marmer koro layu bapak ora diwanono apa lusut maka ilai marmah kola wa aksarul usyaki wa suha minas syabab wa aksarul usyaki udala akai piro-piro wong kang cinta wa suha ilan piro-piro wong safeh minas syababi sang piro-piro pucanom fi waktu hai jadi syahwat ing dalam waktu bau-bau syahwat uti akai usyak lan suha dari canom-nom pada waktu bau-bau syahwat ikulah yang fakuna ikulah kepecat sobat atau usyak wa suha orang kepecat an izmari syai'in sangking nyimpen suci-wici min zalika sangking menggunung-gunung min zalika saya mengkono-kono ya tamasalu minzalika sang ya tamasalu fi nafsi sholata sabiyan wa tin layakil wa zalika utaiz marusya'in mamnun ikuti cekah fi hakim dan ha'i mengkono-kono akhtarul usyak wa sufa minas syabab lima kron perboro fihi minat ta'id davin lima kron perboro fihi kangi dalam mengkono-kono izmaru syai'in minat ta'ibain penyakit adafini kang kependem lali amrin warakon perkara yarsi ukang bali apa amrin ila nafsi sami marang kahanane ngrungokno ngrungokno si irang walidzalik lan karena are mengkon-mengkon lima fi minat ta'ibain suila ditakoni saw hakimun saw wong kang ahli hikmah anil iski sangking cinta faqala mongko dawu saw hakim sini tak tentang cinta. Fakola mengkau dawu sama hakim. Tuhonon utai isku cinta iku tuhon iku tuhon. Iku tuhonon iku tuhonon beluk tuhonon iku beluk yas atu kamu gak bawa tuhon. Bila dimanggil insani marang utake manusia. Yuzilu kang ilang no hu emau tuhon. Apa sing ilang al jima unjima. Wayu ay cintai jima ya seleren. Tuhan mau hilang. Izai izai lukang ilanu ing Tuhan. Alcima bujima yai cilan mubanu ing Tuhan. Belok mau. Apa si mubanu asam apa kerungu kerungu si Iran ini. Oh asabiu dan lebih itu. Iku sama umani kerungu ne wong. Akap bakang seneng sobeman Allah ing Allah. Wasya kaulan cinta sobeman hu ing Allah. Wastako lan rindu sobeman ilai ko iman tetap ing Allah. Ya fala yang dulu mengkoran ningali sopaman ila syain warsu cuci ila roh aku coba ngawri sopaman kuing Allah fiya dalam syek subhanahu kalamu suci Allah wala ya koro ulan orang dodok jadi kurungi wong sing seneng marah Allah elan rindu tetap marah Allah maka dia tidak melihat sesuatu kecuali dia mengetahui Allah di situ sesuatu wala ya koro ulan orang dodok sama yang pengurungi man man akhabbalwah apa seorang dodok koryanu perkorokan dodok illa sami aku coba kerungu sopaman hu eng ila sami aku minu ila sami aku coba kerungu sopaman hu eng Allah minu sangka korek au fi utawi dalam korek iya fas sama mengkotai sama kerungu fas sama mengkotai sama kerungu kerungu sesuatu fi akidah ha'iman iku mau ijen iku mau bano li syauki marang rindu nikmat wa mau akidun lan iku mau kono li syauki marang cinta iman wa hubi lan marang seneng iman wa murin lan ngurupno lan ngurupno zana dikol bihi eng sintiku kayu kanggo nyukrik-nyukrik geni di kayu kanggo nyukrek geni supaya cepat gede kanggo nyukrek geni supaya cepat gede geni ini wa muran murabna zana di kalbi ke kula jantunge wa muran lan murabna zana di kalbi eng ke kula jantung
yang biro-biro jantungnya atine man sindi ku kayu kanggo nyukrik-nyukrik geni sindi jamano janati itu jantung ya, bermakna di jantung wa musahrijun lan iku amri ngetokno minu sangking kolbihi akhwalan ing biro-biro tingkah il akhwalan ing biro-biro tingkah minal mukasyahati sangking biro-biro mukasyafah wan mulatafati lan mulatafah minal mukasyafah dipenuhi tingkah biro-biro mukasyafah dibuka wan mulatafati lan biro-biro mulatafah diulas layuk itu kang orang limuti alwaswapa nyifati biya kelawan akhwalan yarifuha ngawruiha ing akhwalan sopaman wong zaka kengicipi sopaman ha ing akhwalan wong kilang ingkari ha ing akhwalan man sopa wong kala kang ketul khasuhu apa indroiman khasuhu apa indroiman anda kaya sing ngicipi akhwalan waktu sama nanti alanya potir kalah wal mungkono-mungkono piro-piro tingkah bilisane sufiati kelawan lisane kaum alita sawuh diarani wajdan yang arah wajdan telek-telek atau mengkleng wajdan yang telek-telek atau mengkleng makhudun lafal wajdan ikuti alam minal wujud sangi wujud wal musodafah lan sangking musodafah ae sodafah terkesi metui sopo man minafsi sangking awak iman akhwal yang perlu tingkah alam yakun kang orang sopo man yusodif metui sopo man haing akhwalan kau belas sama indri sengi krungu si iran sumatakun kargari ono potil kalkon mkono tingkah iku asbaban iku dati piropo sebab liroa di fa marang piro-piro watawabi ala sumatakun kari-kari ono muti kalakon kun piro tingkai asbaban iku dati piro sebab liroa di fa watawabi ala marang piro perkoro kang menut gureni watawabi ala piro perkoro kang manut laha marang akhwal tuhriku kang obong apa mengkono-mengkono rawatif tuhriku kang obong apa rawatif perkara sing anut mureni ku lha tuhriku kang obong apa rawatif alqol bing ati bini roni kelam perkara kene rawatif wadung ki lan berseno apa rawatif ku ing kalbu wadung ki lan berseno apa rawatif ku ing kalbu final kadurat sing perkara budak kawatu ki koyo lan berseno anaro apa kene al jawahiro ing biro-biro soco al ma'ruza takanti pentokno aliha ing atase nar diberseno jawahir modene geni minal khobasi sang reget sumayat bau asofa'a al khasibi musyadatun mukasyafatun sumayat bau kari-kari manut al asofa'a ing bersih al khasil akan khasil al khasil akan khasil bi kelawan kolbu apa sih manut musyahadah atau nabur-abur musyahadah ngeseni wa mukasyafat al-mukasyafat kebukai wa iya utai musyahadah mukasyafat iya wa yatu matalibil muhibin kata kaya biru-biru perkorokan disupri diri muhibin biru-biru sing seneng lila marah Allah Ta'ala wa niha itu samaratil kurbat dan kata kaya buhay biru-biru ibadah kepada kuliah segabani kurbat ya fal mufti mengkauti perkorokan nekakna ilaiha marang musyahadah lan mukasyafat min jumlatil kurubati iku sain jumlahi biro-biro ibadah kepar fal mufti mengkoti perkorokan nekana ilah marang musyadah lan mukasyafah min jumlatil kurubati sain jumlahi biro-biro ibadah kepar kalau min jumlatil masih ora sain jumlahi biro-biro masyad wal mubakati lan ora jumlahi biro-biro perkorokan sing mubah wa khusulu hadil akhwali lukal bibis sama sababu sirullah wa khusulu hadil akhwali utai khasilai kilah biro-biro tingkah hasil kalbi marang ati bisma ikhlas bab sama ngrungokno ngrungokno dawuh sing dirungokno sababu iku utawi sababe kusul hadil akhwal iku sirullahi iku rahasiane Allah Ta'ala mulu Allah fi munasabatin nakumati ing dalam munasabai biro-biro reng-reng untuk lakon-lakon untuk reng-reng al-mazun ati kanti wazan munasabah reng-reng untuk lakon-lakon sing tiwazan ila arwaki munasabah marang biro-biro roh wa taskhirul arwahi lan ditundoi boro-boro roh ditundoi boro-boro roh lah marang nagomat wa ta'assuruha lan tompo labete arwah biak lan nagomat biak lan nagomat syaukon wa farokan krono rindu wa farokan bunga wa khusyanan susah wa bisatanan
imbisa kebeber wangkibatan kagegem wangkibatan lan kagegem. Kala wa ma'rifatu sababil tengah uri sebab fita asur arohi dalam tombol lafati berawaruh tombol lafati bila sati kan berawaruh suara iku minta kau iki ulumil mukasyafa iki sayang berawaruh lembuti berawaruh ilmu mukasyafa iki sayang berawaruh lembuti berawaruh ilmu mukasyafa wal balitu utawi wong balit wasi dedel ajam itu kang atas alkohol kolbi kang atas atini al makrumu kang di aling-alingnya Allah jadi sama saya yang lazati krumu siiran atau orang-orang iku yata ajabu gawa sapa balit al jamit yata ajabu gawa sapa balit al jamit minatal minal minil tidadil mustame saya yang rasa lazati wong saya yang rungokno siiran awas dihilan gawa sangka mengkelengi utol telak-telaknya mustame wati robi kali lan ubai tinggai mustame lan ubai tinggai mustame pada gue yudi lan dilan ubai warnani mustame oleh gawa balik jamit mau tak jubal bayi mati kan koyok gawa kewan rumangkang min lazatil lauzinat sayang lazati buah lauzinat buah sing manis min lazatil lauzinat sayang lazati buah lauzinat buah kang manis wata ajubal ini nilan kelawan koyok gawa wong kang impoten gawa inin min ladatil mubasyati sing ladati jima wa ta'at juga sebilan lawan kaya gawa cacili wa ta'at juga sebilan lawan kaya gawa cacili min ladatil riasat sing ladati dadi rois wa tisai asbabi jahi lan ladati dadi jembari piro-piro sebabi pangkat wa ta'at juga jahi lan lawan kaya gawa wong bodoh wong bodho gawa min ladati ma'rifat sing ladati ma'rifat Allah Ta'ala wa ma'rifati jalan ladati ma'rifat marang kaagungane Allah wa azamati lan kaagungane Allah wa ajaibisan ihi lan ladati pira-pira kaajaibane gegawenane Allah walikulli zalika sababun wahid walikulli zalika lan kedue sekabehan kono ladzat walikulli zalika lan kedue sekabehan kono ladzat iku ladati ma'rifatillah ila akhirihi ladati riasa ila akhirihi ladati lauzinat ladati lubasyarau ya terus ya walikuli zalikan ketis kabin pun ladzat sababun wakitun disebabkan siji bahwa te sebab wakit iku anu ladzat yang sini keladzatan iku na'u itrok yang macam itrok nemu iku macam itrok kau nemu wal itrok uta itrok nemu iku ya saat iku amri narik apa itrok mudrokan yang berkorokan ditemu wa ya saat ilan amri narik apa itrok kuwata mudriki yang kuwata yang kekuatan ini wong saya nemu mudrok faman lam takmul kuwatu idroki ma faman mengkote sabani wong iku lam takmul ikura sempurna apa kuwata idroki kuwati idroki man apa kuwata idroki itu nemu ni man lam witasawar mengkote gambar nominu sangkoman atala dudu apa merasa lezat fakai faman halikai apa yudriku metui ladzat tu ming ladzati pira-pira panganan sapa sing yudriku man wong fakita kang kesepen sapa man azaka ing pengincip man sapa wong fakita kang kesepen sapa man azaka ing pengincip ya ora iso metu ladzati panganan wong ora duwe pengincip pakai pokale kaya apa yudriku metu ladzat lakane ing ladzati pira-pira lakon-lakon sapa man wong fakita kang kesepen sapa man azaka ing pengeru walad zatal makulati ay wa kaifa yudriku ladzatal makulat lek apa bisa metu ing lezati pira-pira perkara kanthi angan ing lezati pira-pira perkara kanthi angan sapa sing yudriku marang ladzatul makulat man sapa wong fakita kan kesepen sapa man al akla ing akal wa kadzalika dzau sabil qalbi wa kadzalika lan kaya dene mengkono-kono wakadhalika lan kaya dene mengkono fakaifa yudriku ladzata tu'man fakidat zauqa fakaifa yudriku ladzatal alqan ma fakidat sam'a sak terusé zauqu sama utai ngicipi sama utai ngicipi sama ngrungokno fil qalbi oleh zauqu sama kelawan ati ba'da usuli sauti endah sabadane temekani swara ila sae marang pengru
iku yudroku iku ditemu apa dawu sama. Dawu sama utawi ngicipi sama. Ngrungokno ngrungokno perkara sing dirungokno iku bil kalbi oleh ngicipi kelan ati badha usuli saatin ta sampeyane tumekane swara swara dirungu ila sak marang pengrungu iku yudroku ditemu apa dawu sama. Ngicipi sama ditemu bi khasaten kelan indro. Lawan indro batin ari kang batin fil kalbi dalam ati. Faman kota isawan fakita kesepen sewaman ha in khasah batina. Ayo adima lama kalata adima mongko sepi lama kalata kali pasti apa lezatuhu apa kelezatan iman wala alaka menawana siro takul muta siro kaifa kali kaya payita sawaru digambarno al isku apa cinta fi hakila indalang kaya Allah Ta'ala kata yakuna singgono pasamau apa ngerungokno rumahno perkara sing dirumahno iku mukharikan iku ngobahno lahu marang isku fi hakilah fala mongko ngerti sira nek kowe ngucap ngono fala mongko ngerti sira ana manisa temene wong arafa kang makrifat utawa kang kenal utawa alwasoman Allah ing Allah akabe iku seneng sapa manung ing Allah lamun kata kali pasti wa man ta sapa ning tak kata dadi kuku makrifatuhu apa makrifati man ing Allah akadat mengko dadi kuku apa mahabbatu seneng iman ing Allah. Bi qadri ta'budi ma'rifati kelawan kira-kira kukuwe ma'rifati iman. Wal mahabbatu ta'i mahabbas seneng. Ida ta'akadat kenalikane kuku apa mahabbah sumiat mengko diarani apa mahabbah iskon ing aran iskon. Cinta ya pasti sangat seneng. Mahabbah nalikan dadi kuat maka dinamakan iskon. Fala mana mengko ana makna iku majul iski kedue iski banget cinta orang nama anak maju ketua iski ilah makhabatan kejawa seneng maka datang kan tipu kono mufritatan kan banget wali dalikalan krono are mengkono kono falam anil iski ilah makhabatan maka datan mufritatan kolat ngucap sebal aruh wong arab inna muhammad dan sini nabi muhammad kot asyaga teman-teman banget senengi sebal nabi muhammad robo yang mengerani nabi muhammad mergo piye wong Arab berkata ngono lamma ra'a idras masane ngawuri sapa Arabu ing Kanjeng Nabi Muhammad iki nawuri atakhalla iku persepen sapa Kanjeng Nabi Muhammad ibadah di kono ibadah fi jabal kira ini dalam gua kira soalam ngerti asira anakku la jamalin ing sak temene saben-saben bagus mahbubun iku disenengi indah mudriki zalikal jamal ing dalam mungguwe wong kang metuki mengkono-kono bagus. Semua perkara sing bagus iku disenengi oleh orang yang metuki marang jamal tadi. Allah Ta'ala jamil zat kang bagus. Yuhibbu seneng sapa Allah jamal ing perkara kang bagus. Walakinil jamal tapi nute bagus. Ingkana iku lamun ana apa jamal iku bidana subil berkote kelawan munasabe kedadian. Wasafa ilaunilan bersih warna. Udrika walaki jamal tapi ini utai bagus ingkana ikalamun ono apa jamal iku bitanas wil gilka wasofil laun udrika mongko ditemu apa jamal udrika mongko ditemu apa jamal bi khasati basar kelawan indro peningal waikalamun ono apa jamal lo bagus iku bil jalal kelawan jalal sifat jalal agung kalau ngerti matilan sifat agung agung wali urubatilan buri pangkat wakus ni sifatilan kelawan bagus ibrobo sifat wala akhlakilan bagus si akhlak khairat adil khairati lan ngarep nopiro berkebagusan ika fadil khulki marang sekabain makhluk wa ifadatiha lan ngelobirno khairat alim ngata sikaf khatil kalim ngasih kawadil khulki alatin ngasih langgin ila wiri dalika tumeko liyane mengkono-mengkono irojatul khairat ika fadil khulki wa ifadati alihim alatewa bayani kuiri dalik minah sifati bila sifat al-batin nanti kang batin wa ingkana al-jamal lamun ono apa jamal bagus bil jalali wal azumah obar itu wa ingkana lamun ono apa jamal jamal bagus iku bil jalali kelawan sifat jalal agung wal azumah sifat agung wal urbah saat terusi ya udrika mengkau ditemu apa jamal fi khasadil kolfi kelawan indro ne ati walafzul jamal uti lafal jamal kau disaruh kadang-kadang disilih apa lafal jamal aitun kalimane laha rono mengkono-mengkono mau
husnul sifat, bagus sifat. Kaya kalau mengko diucap nafas diucap nafas nafas ini Pak Fulan ikhasanun wajamilun, iku bagus wajamilun ya bagus. Walau surat itu orang dikaramna surat apa gambari Fulan sing bagus orang gambari tapi sifati, akhlaki sifati. Walau surat itu orang dikaramna apa surat itu gambari Fulan. Wa inna mayuna ngesi karamna bihi kelawan pengucap inna Fulan ikhasanun wajamilun. Apa sih dikaramna anawisune Fulan jamil akhlaki iku bagus akhlaki mamutu sifati iku dibuji itulah bersifati khasanu siroti tur iku bagus tindak lampai hatta kotiu khabu arajulu biati sifat al-batina sehingga kadang-kadang disenengi arajulu sepung lanang biati sifati kelani kelapi roboro sifat al-batina tikang batin istisanan kalau bilang-bilang bagus lah marang sifat al-batina kama tuhabu kalau disenangi asuratu zahiru apa gambar kang zahir kalau wakat tata agadulan teman-teman hati kuku apa hadil makhabah atau apa ikhlas senang patut sama mengkoti arani apa hadil makhabah iskoni ngaran iskoni banget senang wakam min wakam minal gulati lan pirang-pirang utawi piro-piro wong kang liwati watus fi hubbi arbabil madzhab ing liwati watus ing dalem seneng marang piro-piro wong kang anduweni piro-piro madzhab contohne arbabil madzhab kaya Syafi'i kaya Imam Syafi'i wa Maliki lan Imam Malik wa Ibnu Hanifah lan Ibnu Hanifah wa Ahmad wa kam lan pirang-pirang minal gulati utahi piro-piro wong kang liwati watus fi hubbi liwati watus fi hubbi arbabil madzhab ing dalem seneng marang piro-piro wong kang anduweni piro-piro madzhab kaya Syafi'i wa Malik wa Ibnu Hanifah wa Ahmad iku maujud dari mutahta makam minal gulat kata ayat dulu mereka oleh seneng ngeliwati watas kepada arbabul madzhab kata ayat dulu singgo maring no sobo gulat minang al gulat maring no gulat amal berwal badani gulat warwa kaum lan berwal nyawani gulat finu surati imin dalam nulungi arbabul madzhab wa mu'alati milan ngasih arbabul madzhab wa yazidu lan nambahi sapa gulat fi khubbi arbabil madzhab nambahi ala kulli asyikin ing atas kabehane kabehane wong kang seneng fil guluwe ing dalem oleh ngliwati wates wong balut lan banget-banget wa minal ajabi lan kusing asing kang gawono ayo kola utane tadi angan-angan apa isku saksin isku saksin apa banget senenge apa banget seneng marang saksin omil ajawi sengah sangking kang gawana ayu kalau tein tadi angan-angan apa isku saksin apa isku saksin apa banget senengi marang wong suici lam tu syahat kang ora tau disekseni udah ditinggali kota berisan apa suratuhu apa gambari saksin ajamil apa tiku ganteng huwati saksin amka bukang ta Allah wawati saksin ala anin lotus saiki maidun wis mati walakin tetapi ini disenangi saksin mau orang tahu didelok rupanya ganteng atau elek orang tahu didelok tapi disenangi tenang oleh disenangi walakin dijamali surati tapi ini krono bagusnya gambari saksin albatinati kang batin wasiratihi lan krono tindak lampai saksin almardiyati kang diridani wal khairati lan krono piro-piro kebagusan alkhasirati kang hasil min amali sang amali saksin yari dini marang ahli agungnya wawih dizalikalan saliyane mengkono khairat al-khasilah min amali al-din wawih dizalikalan saliyane khairat al-khasilah min amali al-din bayanin kisali bayanin bira-bira tingkah summa layu kolu kari-kari ora di angan-angan jadi wamil ajabi lantus ngasengkeng kangak gawono ayo pola utai yang tadi angan-angan utawa masuk akal termasuk perkosa yang ngajab nggak nakjubno ialah masuk akalnya atau bisa makul seneng tenan kepada saksin sing ora pernah dilihat gambari apa ganteng apa elek saiki wis mati tapi banget disenengi karena jamali suratul batina kemudian layu kolu kari-kari ora makul ora masuk akal itu malah ikut kari-kari di angan-angan utawa ora masuk akal apa iskuman apa seneng banget senengi marang wong turo kang ditingali opal khairatu biro-biro kebagusan ini sama emak itu
iku gawono sing wong sing diketak dilihat ada beberapa kebaikannya iku di nilai senang kepada dia itu orang makul, orang masuk akal. Sedangkan orang yang tidak dilihat oleh gambari apa ganang apa tidak itu senang kepada dia itu makul, itu enggak wakno. Mestinya ya pada makulnya lah, pada makulnya, pada masuk akal, senang kepada orang yang dilihat kebaikannya dan senang kepada orang yang tidak pernah dilihat gambari tapi disenangi mergo gantengi gambar sing batinah. Bala ala kaki balik ngatasi kaki kote man la khairu wala jamala wal mubafil alam illa wawa khasanat ngasanati bal ma ala kaki balik ngatasi kaki kote man utawi la khairu man utai wong la khairu kang rana kebagusan iku mawujud wala jamala rana jamal bagus atau ganteng iku atau bagus iku mawujud wala mahbubah wala mahbubah fil alam lan ora ana kang disenengi fil alam ing dalam alam illa wa huwa illa wa huwa hasanatu min hasanati illa wa huwa kecoba utai khair jamal iku hasan kebagusan suci min hasanati sing kira perkebasan iman wa tanah lafet min asari karomihi saya ingin berbelakati kemuliaan iman wa gurfatun lansa cawok min bakri judi sangking segarani luman iman bal kulu khasanin balik utai sekabani kebagusan sembilan ya bagus fil alam dalam alam udrika ingkang ditemu apa kulu khasanin wa jamalin filu kulikan berapur akal walafsin berapur peningal walafsin berapur pengurung wasail khawasin sekabani berapur indro mimubtadail alami sangkawitan alam ilamu koridi temeko datin ta'i alam wa min zarwatis saroya min wa min zarwatis suroya lan sangking puncak lintang suroya ilamu ta'i sarot upokonggon katoke bumi fawa mongko utawi kulu khasanin wa jamalin zarwatoniku sak semut budak min khazaini kudrati sangking pira-pira gudangi kudrati man walung atun lan sak cemlorot sak delemok min anwari kudrati sangking pira-pira nuri ngeresani man falaita mengkora mak falaita mengkumna-mumna wasyari ngerti insun kaifah kali kaya pola yuk kalau rati orang bisa diangan-angan orang masuk akal kaifah kali kaya pola yuk kalau orang bisa diangan-angan orang masuk akal apa kubuman apa seneng marang wong hala kang utai kisipati wasu sifat iman bagaimana orang bisa dianggap masuk akal seneng marang wong sing sifati kaya ini kubuman jadi ini mau bal ala taqi bal ing atase kaikote man la khaira wala jamala man ute wong la khaira kang ora ana bagus iku maujud wala jamali maujud wala mahbub lan ora ana kang disenengi maujud ing alam illa wa iku jaba ute khair jamal mahbub iku hasanatun kebagusan siji min hasanah sing perlu kebagusan iman wa asalan kelafat min asari karomi sakteruse ya bal kulu khasanin wa jamani fil alam udrika bil ukul wal absar wal asma wasail amas mumtada alam ila mutawarrihi wa fa huwa mongko iku utawi kulu hasanin wa jamalin fil alam zaratan iku sak semut muda min khazain iku terus sing boro-boro kudang iku kudrote man man mau lo man lakhaira iku dadi secara hakikate orang yang mana orang kebagusan orang sing disenengi dalam dunia iku kecuali kebagusan mau adalah kebagusan siji dari kebagusan iman dan lafet dari para lafet lumani man lan sak cawok sing segarane lumani man bahkan kesemuanya kebagusan ning dunia iki sing ditemu karo akalan peninggalan asma wasil khawas mulai kaitan alam sampai entai alam
dan seterusnya itu kesemuanya kullu hasanin adalah sa'dzarra dari gudangi kudrati man. Man itu ya maksudnya Allah Ta'ala man itu. Rasa delmo sangga nuri kadrohe man. Falaita syari mongko menawa apa ngerti insun kae bakale kaya apa. Layu kalu ora di angan-angan, ora masuk akal maksudnya. Ora masuk akal apa hubungan apa seneng marang wong hadha kang teki sifat iku asu sifat iman. Di ya jelas makul toh. Kalau dikatakan tidak makul ya orang mungkin senang kepada orang atau zat sing sipate kaya ngene iki. Wa kaifa khali kaya pola eta akad ora dadi kuku indal arifin mungguh ibro mas ma'rifat. Ma'rifat bi asofi kan pira-pira sifate man. Apa sing ora kuku kubu senenge seneng marang man. Kata yujawiza sehingga ngliwati apa kubu hadan ing batas yakunu kang ana apa itlaku ismil iski apa ngucapno asma iski alihi ing atase kubuhu ana iku zulman iku zalim. Jadi kalau kubuhu seneng kepada man tadi dinamakan iski iki dianggap zalim. Jadi luwih dari iski fi haqqil haim man zulman iku zalim fi haqqil haim man merkoli kusuri krana cepete kubuhu krana cepete kubuhu seneng marang man no. Supat ani ibe sing dikabarno anfarati mahabati sing banget diseneng marang man. Iku maksudnya man tadi adalah Allah Ta'ala. Fasubhana man itajaba ani dzuhuri bisyadat dzuhuri. Fasubhana man mengkelan maksud zat itajaba kang gawe aling-aling sapa man ani dzuhuri sing pertelo bisyadat dzuhuri kelawan algae aling-aling kelawan banget pertelo ani man. Wasat lan gawe satir kait satir sapa man ani absari sing boro ningal. Kau sadir pi isyarat nuri kelam mencorong nuri man. Man mesti Allah Ta'ala. Walau la itijab bisa bina hijaban minurihi. Lamun ora utawi kaling-kalingan man bisa bak bisa bina hijaban kan pitung pulau apa nih hijabe minuri saya nuri man. Iku maujud la akhrokot menjadi ngobong subuhat wajih opo piro-piro mau suci nih zati man ngobong absoron mulaki dini piro-piro peningali piro-piro sing lirik di jamali fadri marang bagus yang ngeresani man walau la anna zuhurahu lamun ora saat temani pertelani man maksudnya mani Allah Ta'ala iku sahabah ufofa iku jadi sebab samari man labah tat mongi dibingung opal ukulu labah temani dibingung opal ukulu pura akal wadah syokan ngengkleng ngengkleng opal ukulu pura pura ati wadah khuzelat lan ora tertolong lan ora tertolong alkuwa apa kekuatan watanafarot lan tanafur saling lumayu saling lumalu lumayuan utawa saling tanafur lumalu lumayu lumayuan alazo pura-pura anggota walau rukibat lamun disusun awal kultura pura ati minal kicarati sing watu wal hadil wasi la asbahat mung didadi apa kulub tata mabadi tata mabadi anwari tajalihi ing dalem ngisore kawitane pira-pira nure ngedengi man maksudnya man Allah Ta'ala jadi iku dakkan daka iku ajur dakkan ajur fa'anna mokhali kaya apa tutiku kuat kunha nuri samsi ing hakikate nuri serngingi apa absul khofa fisi apa pira-pira peningali pira-pira lawa apa peningali pira-pira wa sayati taqwa dari syarafi kitabil mahabbah wa yatariku